hendi. Kira rendi jenenge kok ngejek dolan. Yalah. Yang penting gue lah yang ngerti ya. Tenang ya, gue ngerti ya. Yang penting dolan. Ya. Nah, ya pun guys, tekan mulai. Wah, nek kene mesti arek nemoni wong wedokan iki. Lah, tenang ae. Ora cocok nek kene wah. Kok dicocok-cocok kaki ae kok. Tenang ya, gue tak golek iki wedokan. Oke lu server Thailand, kenalan Jepang, kenalan opo ono alah. Tenang. Arek Thailand apa sing Cina. Wara sing ndi penting mlebu sik. Ayo mlebu lah teko tanggup nang wae dhewe. Ya ini jero mlebu ne. Ya ora cocok kok tingak-tinguk nang jero. Tinggal piye kena wong telu kok nyong bayang karo kancane kok tinggal nek wong telu ora tinggal nek wong loro tok lah wis sing bahaya Cocok mami ndak tuh kami cocok ae Nah ini Mas mau starter pack man kok mlebu ae lah santai wae kok dianggap kok ini mulai dhewe ngono asal sini se ini mlebu cepet lho kok mlebu jakong ini iya dik tak jago karo kancane to ya kangen iki karo kancane ya saiki nyebut Mas rapopo lu nama sesuk nyebut yang sebut yang kelem lo punya ya oh ini iya lah nek menawar haji nah iya masih mau beurang madu ayo kelem mau kata paten orang tahu ini tangkaran ya wis tak ini taksi Mas yang laut tuh iya tak tuh dini ono kancane tak ono yang perlu kayaknya tadi obat nyamuk kan musuh-musuhnya calipusnya kok calipus piye lho nah langkune yo menawa kayak kopi karo teh menawa lek kenalan di kanca ben lumayan ternyata nih wong terlalu kok ay dia masih bingung kan sih iya apa mesti gue ya wis yo kajian ngerbai ya kuliah kanca wae wis yo ketemuan karo yang dulu ayo calipus lah kuna lepus ya kak Kulo kira percaya nanti ini mau ngono kancane tak wong telu tok wae ngalah jenengku telo nek kulo diraken nol habusian jadi yo ngene ya ngono tobatnya apa juga yo dadi obat nyamuk yang nek wis apa
Tadi kayak nyamuk, gue harus soleh nih vlog nyedot nih, gue tak umali tenang nih, Wah, tenang nih.